wong sayang ora dianggep nyuku tobat mamai Hasnaya kanggo mamai Hasnaya. wah halo Kang Lurah Ridwan iya Tobat wong lanang lambene serba kuning kula iki ning gurine sampeyan kakak halo ternyata selama dia pura-pura demen sekudune kita sadar bahwa cinta ini wis goyah apa mungkin siapa saya duwe simpanan sing anyar rombongan anak sansan kino pengantin wadon nok nok nur pengantin anak kang bekal anu suwun wong pagirikan nok hubungan wis langka rasa terus kanggo apa status duwe pasangan tapi langka perhatian ora jelas cinta kian wis hambar. kang bekal anu Aagelo, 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 Kang Lurah Ridwan aagelo, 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 obat, aagelo, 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 oh iya yang kau lihat mangga oh dia orang utan majikan, arep sawere iwak kumis operasi, alhamdulillah jagat orang udan operasi. ibu kinten bu Mimiena Luwih bagus terus terang Mimiena yen wis langka rasa sayang Mimiena saya aja gantungaken Mimiena perasaan oh iya majikan jujur lebih baik senajan sakit Mimian Nur Mamai David majikan wadon Mimian Nur Ibu Caskini majikan nok sansan memang kerasa menyakitkan lamun dipaksa oh bertahan iya loro ati